Alhamdulillah, Mas Budi Montesa dapat. Ayo masih gilo, sing diges-ges. Ora perlu munggah, wonge sing penting pite munggah. Dadi direntalke, malah hasil loh, Mas. Remuk resiko.
Ya, foto ini pojok itu Mas Gustino. Hutan 12. Hutan 12 menurut pasir itu. Tempuh pandai itu hutan 12. Kasih Iwan Jaya Solo. Iwan Jaya Solo. Pripun Mas? Mboten nyoba niki. Mboten Mas. Oh, bae Mas delok wae. Oke. Kesel aja nak. Ngeri. Ya. Jangan ban.